Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalna jenengku Muhammad Rivaldo, kelas 11 IPS 3, absen 21. Perkenalna jenengku Muhammad Zulfikar, kelas 11 IPS 2, absen 22. Jadi nyong karo kancaku arep cerita asal usule Curug Cipendok. Curug Cipendok. Jeneng Curug Cipendok asale sekang legenda sing esih ana kaitane karo sejarah perang Diponegoro. Perang ieu merupakan perang 5 tahun antara Pangeran Diponegoro melawan pemerintah Hindia Belanda. Perang sing dimenangna Belanda kuwi gawe kabeh wilayah kerajaan Surakarta termasuk wilayah Bulangmas sing isine Kedhu, Magelang, Banyumas anak nang ngisor kekuasaane pemerintah kolonial. Perjanjian kuwi ditulis nang perjanjian Bulangmas. Salah siji wilayah Banyumas ya kuwi Aji Barang. Pas kae dipimpin nang Wedana Priangan Timur sing jenenge Raden Ranusetika. Pas kae diwehi tugas kon nglakuna kerja rodi ya kuwi pembuatan hutan nang sekitar lereng Gunung Slamet didadekna area perkebunan. Wis 8 wulan suwene wong kae mimpin pembukaan hutan nang lereng Gunung Slamet, tapi urung oleh hasil. Terus-terusan ana kedadean aneh. Pas wite rampung ditegor, ngesuke tukul maning kaya winginane. Seolah-olah kaya urung tau ditegor. Kedadean kiye terjadi terus-terusan sing gawe bingung Raden Ranusentika. Sebab nembe kiye tau nemu masalah sing aneh. Terus Raden Ranusentika ndonga maring Gusti karo cara tapa. Amarga urung oleh petunjuk, Raden Ranusentika rampung tapa. Bar kuwe Raden Ranusentika lunga mancing iwak nang Perak Curug. Pas lagi mancing, ijik-ijik Raden Ranusentika pancingnya kayak ditarik iwak gede ngasih ngelengkung. Tapi pas pancingnya ditarik, kudune oleh iwak malah oleh barang mirip cincin, ya kue cincin warangka keris sing murup warna emas. Pas diparki, ijik-ijik Raden Ranusentika bisa weruh akeh banget wedi sing ana nang hutan sing wis ditegur tong. Wedi kuwe sing wis gagalna gawean Raden Ranusentika. Atas usule Braden Santa, wong sing dadi kepala kerja air terjun sing Raden Ranusentika nemu cincin kuwe dijenengi Curug Cipendok. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.